kasang kakang bab kasang ora nyono orang ro kaget rasaku yen to kowe wis ninggal suposito lagi mati yen to aku kuwi kadangmu sepuh yen kau ngono tegese wis beset-beset praupanku ana ngerso dalem paman sultan Trenggono. Kowe ngerti kakang pamekasan apa sebabnya aku tak larak metu jobo mergane kabeh saka tembungmu mergo saka ucapmu sing ngurang toto lupaku ana ngendi ae kakang pamekasan ning pendopo agung kowe ngucap kudune kowe suwe ora teko ning Demak Bintoro kapang-kapangan karo sedulur karo sederah ning kowe teko ning Demak Bintoro beteke mung njaluk warisan apa kaya ngono bener lho apa aku kleru apa aku luput penangsang eh? Aku gondweni hak waris ning Demak Bintoro sebab Kanjeng Ibu Ratu Kencana kuwi sapa tak kira usah perlu dak kat paring katerangan ana kene kowe ngerti yo sapa ibuku aku ngerti ning nuwun sewu kakang pamekasan ngerti yo sing duwe hak waris ki ora mung kowe ki penangsang uga duwe hak waris ning aku ora dakah-dakah kepengin njaluk warisan aku ora kepengin dadi sultan ana ing Demak Bintoro kabeh mau kudu ana wektune kabeh mau ditata para saka guru ora kok teko-teko terus njaluk warisan rumangsane apa gampang apa piye Paman Patih Macan Kuning sampun cetha menika paman menawi adi penangsang menika badhe adol rai wonten ngarsaning paman Sultan Trenggono menika sampun terang terwaca sampun cetha miklo-miklo kakang pamekasan kanthi nglarak aku ana papan kene tegese supaya kowe bisa kasumbul jenengmu ana ing Demak Bintoro ngono ngono ya kena ning sak glugute kolang-kaling ora ana rasa aku pengen nyongol-nyongol ke awakku kepengin golek rai ana ngersane pamal sultan mung kupingku ki panas mergo saka ucapmu kowe ngerti nek kowe njaluk warisan apa kelakon negara arep diprail-prail wis ora tegese adut rembug karo kowe karep apa yen kaya ngono wis tekan papan kene ayo dibuktekake lanang do lanang ngono iya sing sekti ora mung kowe kakang pamekasan kuat nampane tanganku tak sembah ider-ideran kowe
nang kene? Kakang Pamekasan. Sak durunge kowe dadi korban, kowe becik bali nang Sampang metu. Oh. Buktene ari penangsa. Pamekasan kadang karebet monggo kula aturi ngracut Bramantyo panjenengan perkawis menika saged dipun rembak sarana aris Kang Mas menapa panjenengan boten mesaken sedaya para kawula ingkang dados korban sampeyan uga ngerti ento sing gawe dak-dakan perkara dudu Pamekasan nanging ora ana liya ya Adi Penangsak. Injih. Kula mangertos nanging nuwun sewu saderengipun Kang Mas. Tuhunipun panjenengan suwan wonten ing Demak Bintoro menika wonten kawigatosan menapa? Sampun cetha. Sampun cetha. Lan aku ya wis matur. Ono ngarsaning paman Sultan Tenggono. Yen to aku njaluk hak waris minangka putra saka Kanjeng Ratu Kencana. Dados sedaya menika namung perkawis hak waris panjenengan nyuwun hak panjenengan piyambak mestine kaya ngono ku. Nanging anggonku matur durung tutuk. Wis dilarak karo keparat. Penangsang wong edan kula aturi sabar Kang Mas mila menika kula minang panjenengan menika wonten kawigatosan monggo panjenengan kula dherekaken wonten ing Demak Bintoro kadangku karebet sadurunge aku bebarengan karo sliramu nggih ana ngarsaning paman sultan. Injih. Aku tak cerita dhisik. Oh kados ngaten. Supaya ora seling surup. Injih. Kene. Mila menika kula pengin mangertos sak gamblangipun tunipun wonten menapa. Kadang arepet. Kowe lan para kawula sak Demak Bintoro mestine ya wis krungu. Pakabaran yen bapakku wis urut kasetan jati. Injih. Tegese. Ing Kadipaten Sampang saiki gotang palungguhan panguasane. Yen iki ora ana gentine tegese rodaning paprentanane ning Kadipaten Sampang mesti ora bakal mlaku. Mula saka kuwi Kanjeng Ratu Kencana ya ibuku. Paring dawuh marang aku kudu sowan ana ngarsaning paman sultan ing Demak Bintoro supaya aku njaluk pangestu aku bisa nglintir bawa kaprajan ing Kadipaten Sampang ngenteni panguwasaning bapakku ya langgar singgih dados sedaya menika kados ngaten kaya ngono kuwi kadangku karepet dok remah kula mangertos sak menika nggih perkawis menika ing mangkenipun kula ingkang matur dumateng Kanjeng Rama Sultan Trenggono. Janji kula ingkang tanggel jawab kawilujengan panjenengan. Apa-apa. Loh. Kang Mas Pamekasan. Kang Mas Pamekasan. Jeng babah depani lemah kowe kakak.
pamkasan. Kakang Penangsang. Bibit. Kenging menapa panjenengan mentolo nyedani dumateng Kang Mas Pamekasan? Kowe ngerti. Kakang Pamekasan kuwi dadi mungsuh ning Demak Bintoro. Dheweke wis wani ngorekake marang kaprawirane. Wis wani ngilani dadane Haryo Penangsang. Kang Mas, nanging Kang Mas Pamekasan menika taksih wedrah wonten ing Demak Bintoro. Menika ugi kadang panjenengan. Aku ngerti. Ning ngene bet. Tak umpamake Kakang Pamekasan menika geni sak pelik. Nek ora inggal dibrasto bakal gedhe sak lumbung gandum. Nanging Kakang, perkawis menika saged dipun rembak wonten ing Demak Bintoro, mboten kados ngaten menika caranipun. Ora idep sing baku judine negara sak rampungi mongso borong. Kang Mas, Pamekasan putraku. Krepit. Injih kula wau. Yo kene putraku Pamekasan tumekaning mati, nggir. Dene ngopo terus sapa sing nyedani marang putraku Pamekasan, Kaki? Injih wau. Pamekasan yo kene kuwi ninggalake ibu. Sakdaripun pangapunten. Sedaya kula wau injih awit pakartinipun Kakang Penangsang. Yo kene Kang Sira ora bisa putusi babagan iki. Sampun boten kirang-kirang wa anggen kula ngripih. Malah keporo Kang Mas Pamekasan menika kala wau sampun mendo, malah keporo sampun kersa sowan wonten ing Demak Bintoro, nanging dumadaan dipun limpe saking wingking kalian Kakang Penangsang. Yen ngono Kaki Karebet. Aku nyuwun tulung karo Kang Sriro. Rok pinen kadangku aku bakal sowan ana ing Kasultanan. Ngestokken dawuh, Bu. Ayo, Kang Sriro. Monggo, monggo.